menika birai. Merangsang. Amarah niku. Merangsang. Nadyan tiyangipun menika namung mendel, tiyangipun namung guyang-guyu ngoten niku sing marai wong lanang gregeten nggih ngoten niku. Malah turu. Menika saking Ngawi kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Laladan Madiun. Nah nggih piyai mriki sami apal. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu Setiani Haryanto made in saking Kota Tahu Kediri. Dene ajengipun menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Laladan Kutha Marmer Tulungagung ewadene ingkang minangka pamungkasing paseban Wedok Dimas Niken Salindri. Nah, nggih luar biasa. Saya kondang saya kuncara syukur yen duwe titel Hajah Niken Salindri SPD MPD. Wah, jan. Mareme tanpa upama metruk ditunggoni karo anak wedok. Wong wingi ning Mediun nggih bar limbuhan langsung plencing minggat. Sakniki marem tenan jan kaya entuk panggoning kamulyan Nduk Niken Salindri. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ingkang kepareng nyengkuyung adicara ingkang dipun gelar dening Bapak Margana lan Ibu Sri Dwi Astuti. Mugi-mugi raket supeketing kekadangan tanpa beda kalian asmanipun Bapak Margana. Margana, mar tegese mari kita bersatu untuk menjunjung tinggi kebudayaan lumantar pagelaran wayang kulit. Go tegesipun gotong royong mergo mboten wonten gaman sing ampuh kejawi gotong royong warga masyarakat ing Laladan Kampung Baru andayane kekiatan lan kasantosan tumraping pandhean mriki. No tegesipun nata rasa nata pikiran nyelehke marang penggalih supaya ora ngombro-ombro supaya ora kumrangsang kang dadi rasane. Yen wong pinter nata rasa nata penggalih menika tartamtu dipun paringi badan ingkang seger kewarasan awak ingkang sehat tanpa benten kalian Bapak Margana menika. Kula ngertos gandeng sabane niku teng sawah duka ngindangi brambang napa ngirim daharan ngoten ning gandeng asring melampah tegese ya kesorot dening wujudipun srengenge mila mboten aneh mboten mokal bilih Bapak Margana menika nggih sariranipun tansah ginanjar seger kewarasan sehat walafiat. Nadyanto piyayine ireng. Niku ning saestu weh temenanan. Nuwun ing tanpa upami. Nggih, monggo ngaturaken panglipur sawetawis menika tasih kathah nawala ingkang pamundhutipun dereng kula aturaken. Nggih. Tobi menika kula wiwiti saking Nduk, coba Nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono saurunge Kusuma Wijaya napa ngono. Mari kangen boleh, jineman kandhek ya boleh, kretek ciut boleh, kretek ombo nggih boleh. Yo coba apa Nduk? Slendro saged pelok nggih monggo. Apa Nduk? Jineman napa nggih Pak? Jineman gendro apa ular kambang apa Gendro sing arang-arang. Ayo. Gendro. Ayo. Apik kuwi malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Gendro. Tanganmu iki kok kapan itu? Tato. napa? Kuwi lho. Apa? Luka. Oh luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sopo sing bakar atimu? Wah, mboten enten Pak. Malah ngenges ra. Siap, kula tak buka catatan riyen nggih, Pak. Nggih. Gowo yo an ngono kuwi. Nggih, betul. Wah dan kaya sing tenan ing catetan barang. Rono kok. Garawan Natamandya neraka kaya